wa Nabi Mas'udin Uqbah wa Nabi Mas'udin Uqbah bin Amr wal Badri radhiyallahu anhu qala ja'aka sapa rajulun wong lanang suatu ketika datang seorang laki-laki ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam datang kepada Nabi. Faqala mongko berkata sapa rajul ini satu meneh ingsun iku la ta'akhkharu yaktine telat sapa ingsun la ta'akhkharu yaktine telat sapa ingsun an sholati subhi saking salat subuh bin ajli fulanin saking arahe fulan bin ajli fulanin saking arahe fulan mimma krono barang yutilu kang dawaake sapa fulanin bina lawan kita. Fama ra'aitu mongko ora ningali sapa ingsun an-nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghadiba halim marah sinten Nabi. Ghadiba halim marah sinten Kanjeng Nabi fi mau'idatin ing dalam nasihat. Fi mau'idatin ing dalam nasihat qattu babar pisan sama sekali. Fi mau'idatin ing dalam nasihat qattu sama sekali babar pisan. Asyadda kang luwih banget mimma saking barang. Asyadda kang luwih banget mimma saking barang ghadiba kang muring sinten Kanjeng Nabi. Ghadiba kang muring kang marah sinten Kanjeng Nabi yaumaidin ing dalem nalikane mau'idatin. Faqala mongko berkata sinten Nabi ya ayuhan nasu ya ayuha. Ianya boleh dibuang apa enggak? Boleh dibuang apa enggak? Boleh. Kata setelah ayuha hukumnya apa? Rafa dan harus ada hal. Ayo dasarnya. Ya ayuhan nasu para manungsa inna sak temene minkum iku setengah saking sira kabeh munafirina utawi pira-pira wong kang melayu orang yang menghindar. Munafirina utawi pira-pira wong kang menghindar. Fa yukum mongko utawi inti-intine sira kabeh. Fayukum mongko utawi inti-intine sira kabeh iku amma ngimami sapa man anda saing manungsa fal yujis mongko becik ngerasa itu merasa ikut merasakan. Wal yujis mongko becik ngrasa sapa man. Fa inna min waraihi mongko satemene iku tetep ing dalem gurine annas al kabira ta wong tuwa al kabira na wong tuwa was-saghira lan bocah cilik wadal hajati lan wong kang duweni hajat, orang yang mempunyai kebutuhan. Muttafaqun alaih. Maksud dari hadis yang satu ini, suatu ketika
ada seseorang yang mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dia lapor kepada nabi-nabi, saya kalau sholat subuh itu datangnya mesti terakhir, saya sengaja terlambat karena si fulan itu kalau ngimami sawi, kata Nabi, sawi. Kalau ngimami itu panjang, baca surat Al-Waqi'ah seumpamanya, atau baca surat Al-Fatih, Inna Fatahna, kan lumayan tahu jika sholat subuh. Atau mungkin yang lebih panjang lagi, Yasin, Al-Kahfi, Al-Baqarah, itu ya entek waktunya kok. Kemudian tiba-tiba Nabi ini bagaimana reaksinya? Itu marah. Nabi tiba-tiba berdiri, kemudian Nabi marah. Sahabat ini tidak pernah melihat Nabi semarah itu. Kemudian Nabi mengatakan kepada para sahabat yang ada di situ, mewarning kepada para sahabat, ya ayuhan nas inna minkum munaffirin. Gara-gara kau niku ono sing melayu, ono sing wong sing menghindar gak gelem salat, salate keri. Sapa ae sing dadi imam kudu ngerti, ya, harus mengerti karena jamaahnya itu beragam. Gak wong sing nom tok, ono wong tuwa, ono wong cilik, ono wong sing duwe keperluan, wong sing kesusu. Nah, bayangkan kalau sholatnya lama, orangnya tergesa-gesa gimana? Punya urusan. Bayangkan bagaimana kalau sholatnya itu lama, ada seorang ibu yang khawatir anaknya nangis. Ini Nabi pernah itu. Jadi ada seseorang yang Nabi ketika sholat kemudian mendengar suara tangisan anak kecil, Nabi sholatnya dipercepat. Berarti nak imami itu kondisional, fleksibel, harus tahu kondisi, situasi dan kondisi. Harus tahu itu, harus dilihat. Ojo egois. Imam itu jangan egois, jangan semaunya sendiri. Wes enak-enak no ngajine, makmume padha ngrutu kabeh. Ngrutu iku apa? Grundel atine. Nang suwe tenan. Tapi ya aja cepet-cepet. Kalau terlalu cepat ya kasihan makmumnya juga. Karena kasihan yang wanita, kasihan yang orang tua, sakno sing lemu-lemu gitu sakno. Mari sholat terus ya. Koyok ngapain ini? Muttafaqun alaih. Wa an Aisyah lan saking sahabat Aisyah, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat, basyo kalau mau basyo sing biasa lho, nek kecepatan salat yo menggos-menggos. Ya tambah gak enak, biasa aja. Saya kalau ngibaratkan orang yang tergesa-gesa itu ya podo ae lah, ujung-ujungnya ya podo ae. Seperti gini ya. Naik mobil pelan ya, biasalah. Kemudian ada orang itu nyalip gitu ya, ugal-ugalan, tergesa-gesa. Engko lah ujung-ujungnya lah podo ae. Ku nek ning ngarep kono kena lampu merah 40 detik seumpamane. Engko lah ya mau susul alon-alon. Lha ketemu maneh. Lah ya podo ae to. Buat apa tergesa-gesa? Kan begitu, ya. Tapi kalau saya sama istri saya kalau naik mobil itu kadang ada orang copet ngawur. Nah, saya cuma bercanda aja sama istri. Wong iku kok susu yo ngawur Pak mobil itu. Paling katanya imami sholat duhur itu, ini susu. Ya, jadi cepet-cepetnya paling katanya imami gue sinten makmum ya. Ya, jadi macam-macam orang itu. Jadi tidak usah tergesa-gesa lah. Ya. Ojo kecepatan. Begitu pula ketika menjadi imam ya ojo kesuwen. Kasihan karena jamaahnya itu macam-macam. Ono sing tas mulai kerja cek pegel ya kasihan. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat qadiman teko. Qadiman teko datang sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bin safarin saking lunga, Nabi datang dari bepergiannya. Waqad satartulan teman-teman nutup sapa ingsun. Waqad satartulan teman-teman nutup sapa ingsun sahwatan ing kamar. Sahwatan ing kamar. Li kedua ingsun biqiramin kelawan selambu. Biqiramin kelawan selambu. Biqiramin kelawan selambu. Fihi kang ikut tetap ing dalam qiramin. Fihi kang ikut tetap ing dalam qiramin tamasilu ta biro-biro gambar.
tamasilu ta biro-biro gambar atau mungkin semacam ya lukisan atau patung. Falamma ra'a mongko tatkala ningali, falamma ra'a mongko maaf ini apa bukan patung tapi gambar lukisan. Falamma ra'a mongko tatkala ningali hu ing kiram sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hataka mongko ngrusak sinten Kanjeng Nabi, merusak sinten Nabi. Hataka mongko ngrusak sinten Kanjeng Nabi hu ing kira wa talawwana lan ngalih warna berganti warna apa wajah Nabi. Wa qala lan berkata sinten Nabi, suatu ketika Nabi ketika pulang ke rumah, kemudian Sayyidah Aisyah itu menutup kamarnya itu dengan selambu. Mungkin tidak tahu ya, jadi dikiranya indah. Di selambunya itu ada gambar-gambar macam-macam. Kemudian Nabi datang itu tahu itu, kemudian Nabi merusaknya, menyobeknya. Nabi kemudian raut mukanya Nabi berubah. Nabi agak sedikit marah. Wa qala lan berkata sinten Kanjeng Nabi, ya Aisyah tuh Aisyah, wahai Aisyah, asyadun nasi utawi banget menungso. Asyadun nasi utawi banget menungso apane adaban siksane. Apane adaban siksane inda Allah yang dalam sandingi Allah. Ya mau kiamat yang dalam dina kiamat iku alladzina wong akeh yudhuna kang nyerupakno sapa alladzina yudhuna kang nyerupakno sapa alladzina bi khalqillahi lawan makhluki Allah. Muttafaqun alaih. Kalau ada orang yang membuat perumpamaan seperti patung dan sebagainya, itu nanti yang akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat. Makanya kemudian Wali Songo itu tidak melarang wayang kulit, tapi dimodifikasi. Tangannya dawa, irungnya dawa. Nah itu kan bukan manusia yang seperti itu rupanya yang asli. Jadi dipelesetno didik, itu jadinya tidak apa-apa. Jadi dimodifikasi, tidak melarang total. As-sahwatu tailafat as-sahwatu iku kasufati kaya emper. Iku kasufati kaya emper takunu ana baina yadail bait ing dalem antarane ngarepe kamar. Wal qiramu lan tailafat al-qiram bikasri qafi kelawan kasri qafi ku sidrun tutup raqikun kang tipis. Iku sidrun tutup raqikun kang tipis wa hatakahu tailafat hatakahu. Ayat kese afsadang rusak sinten Kanjeng Nabi as-surata ing gambar. Ayat kese afsadang rusak sinten Kanjeng Nabi as-surata ing gambar allati kang fihi ku tetep ing dalem kiram. Wa halan saking Sayyidah Aisyah anna Quraisyan sak temene Quraisy iku ahamma nyusahno gawe susah nyusahno sapa Quraisy. Ahamma gawe susah hum ing Quraisy apa sya'nul mar'ati tingkai wong wadon. Apa sya'nul mar'ati tingkai wong wadon alman apa itu? Al-makhzumiyati kang bangsa makhzum. Allati kang sarakot nyolong sapa al-mar'ah. Allati kang sarakot nyolong sapa al-mar'ah faqalu monggo berkata sapa Quraisy. Manutai sapane wong iku yukalimu matur melapor sapa man fiha ing dalem al-mar'ah Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu monggo berkata sapa Quraisy, man utawi sapane wong iku ya jatari kendel sapa man, berani sapa man. Iku ya jatari kendel sapa man alaihi ing atase Nabi. Ada Ustazain? Ada. Tolong dibuatkan anu enggak. Ngantuk saya ini soalnya.
Iku ya jitariu kendel sapa man. Dipatkan kopi. Alaihi ngatasi Nabi illa Usama tu kejaba Usama bin Yazid. Nanti tak ceritani. Haibu Rasulillah kang dadi kekasih Rasulillah, kesayangannya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakallama mongko maturi sinten? Fakallama mongko matur itu apa sih? Menyampaikan ya. Fakallama mongko matur hu ing Nabi sapa Usama. Faqala mongko berkata sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atashfa'u ana tanulungi sira. Atashfa'u ana tanulungi sira fi haddin ing dalem had. Had itu adalah hukuman min hududillahi saking pira-pira hadi Allah Ta'ala. Summa qama kemudian nuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi fahtatoba. Fahtatoba mongko mituturi bagus sinten Nabi. Ikhtatoba. Coba ditasrif. Ikhtatoba yahtatibu ikhtitabun fawa muhtatibun wa dzaka muhtatabun ikhtatib la Fakhtatoba monggo mituturi bagus sinten Nabi. Summa qala kemudian berkata sinten Kanjeng Nabi, innama angin mestini ahlaka ngrusak ahlaka ngrusak alladina ing wong apa itu? Adina apa alladina? Alladina ya. Alladina ing wong akeh. Alladina ing wong akeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh. Apa annahum satemene alladina iku kanu ana sapa alladina iku ida saraqat kalane nyolong fihim ing dalam alladina saraqa iku disaraqa yasriqu artinya mencuri nyolong. Ida saraqat kalane nyolong mencuri fihim ing dalam alladina sapa syarifu wong kang mulya. Sobat syarifu wong kang mulya taraku mongko ninggalno. Taraku mongko ninggalno sapa alladina hu ing asyarif. Wa idza saraqa takalane nyolong fihim ing dalam asyarif. Fihim ing dalam asyarif sapa ad-dhaifu. Tidur. Sapa asyarif fihim ing dalam alladina sapa ad-dhaifu wong kang lemah. Sobat dhaifu wong kang lemah, orang yang miskin lah sini dapat. Di belakang ini. Sobat dhaifu wong kang lemah, aqamu mongko jumeneng. Aqamu mongko jumeneng sapa alladziina alaihi ngatasi. Alaihi ngatasi ad-dhaif al-hadda ing had. Terus apa itu? Wa aimullahi. Waimullahi demi Allah, kata Nabi, tegas ini Nabi mengatakan dengan tegas. Waimullahi lan demi Allah laulamun anna Fatimah sak temene Fatimah binta Muhammadin kang dadi anak wadone Muhammad iku sarakat nyolong sapa Fatimah laqadatu mongko yektine mutus sapa ingsun. Laqadatu mongko yektine mutus sapa ingsun yadaha ing tangane Fatimah. Ini maksud hadis ini, suatu ketika ada kaum Quraisy itu sedang gelisah dengan tingkah laku seorang perempuan dari Bani Makhzum. Perempuan ini nyolong, itu ceritanya. Nah, di antara kaum Quraisy ini mau lapor ke Nabi tapi tidak ada yang berani. Sopo ya sing kendel, sopo sing wani lapor ning Nabi, padha ngejokno dhewe. Ayo amoy sing lapor amoy, terus ana sing usul. Sing wani lapor, sing wani menghadap Nabi itu adalah Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ini kesayangannya Rasulullah, salah satu sahabat kesayangannya Rasulullah. Nah, kemudian berangkatlah Usama ini sowan kepada Nabi. Tujuannya Usama ini adalah untuk memberikan nego kepada Nabi agar si perempuan ini tidak usah dihukum. Nabi kok gak usah dihukum ya, ini ya ngerayu sama Kanjeng Nabi. Kemudian Nabi mengatakan, kamu mau
ngenyang, kamu mau menawar hukum dari beberapa hukumnya Allah. Nabi menceritakan dulu kaum-kaum terdahulu itu hancur. Kenapa? Karena kalau orang yang mulia, orang yang kaya itu kalau nyolong, kalau mencuri tidak mendapatkan hukuman. Tapi kalau kaum jelata, kaum miskin, orang yang rendah pangkatnya nyolong, dihukum seberat-beratnya. Ini maksudnya apa? Tebang pilih atau pilih kasih. Zaman biyen iku ngono, hukum tidak adil. Istilahnya kalau sekarang itu hukum itu tumpul ke atas, tajam ke bawah, itu istilahnya itu. Saya ulangi ya. Hukum itu tumpul ke atas, tajam ke bawah. Kalau sama orang yang kaya, kalau sama pejabat itu tumpul hukum itu, seolah-olah tidak mempan. Tapi kalau yang korupsi, yang nyolong itu adalah kaum miskin, waduh, hukumannya maksimal, hukumannya sangat berat sekali. Kalau istilahnya sekarang itu tebang pilih. Tebang pilih itu ya nek katin berantas iku milih-milih dhisik. Oh iki jono hubungan iki ambek pejabat ojo dilindungi. Nah, inilah yang menyebabkan KKN, korupsi, kolusi, nepotisme. Kemudian Nabi bersumpah, seandainya anak saya Fatimah bintu Muhammad kok nyolong, niscaya akan saya potong tangannya. Nah, ini kemudian diikuti oleh sahabat Umar. Kemudian beberapa khalifah yang punya ketegasan itu juga sama. Artinya kalau memang anakku dewe sing nyolong, anakku dewe sing melanggar, silakan dihukum seberat-beratnya. Muttafaqun alaih. Wa an Anas lan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, ada Nabi saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra ningali sinten Kanjeng Nabi nukhamatan ing riya. Riya itu ya riya, tahu riya? Yes, kaya bangsane ludah. Fil qiblat ing dalem arah kiblat. Fil qiblat ing dalem arah kiblat fasyuqa mongko abot. Fasyuqa mongko abot apa dalika mongkono nukhamah. Apa dalika mongkono nukhamah alaihi ing atase Nabi. Hatta ruya sehingga ditingali, dilihat. Hatta ruya sehingga dilihat di wajah yang dalam wajah Nabi. Faqama mongko jumeneng sinten Kanjeng Nabi. Fahakka mongko ngerok itu apa? Ngerik. Nah, fahakka mongko ngeroi sinten Nabi. Hu ing nukhamah biyadihi kelawan tangane Nabi. Suatu ketika Nabi sholat itu di hadapannya itu ada bekas riak, ludah itu. Kemudian Nabi terganggu pemandangannya. Tapi jangan dibayangkan sholatnya itu di masjid yang keramik seperti ini. Kalau dulu itu masih tanah, tanahnya yang suci. Kemudian disikirkan oleh Nabi. Faqala mongko berkata sinten Kanjeng Nabi, inna hadakum saat temene salah siji sira kabeh iku ida qama tatkala ngadeg. Ida qama tatkala ngadeg fi sholatihi ing dalam sholate ahad. Fi sholatihi ing dalam sholate ahad fa innahu mongko saat temene ahad iku yunaji sedang bisik-bisik sapa ahad. Sesungguhnya kalau kamu sholat itu sedang bermunajat kepada Allah Rabbahu ing pangerane ahad. Wa inna rabbahu lan sak temene pangerane ahad. Wa inna rabbahu lan sak temene pangerane ahad iku bainahu ing dalem antarane ahad wa bainal qiblati lan ing dalem antarane kiblat. Fala yabzuqanna mongko aja teman-teman ngeludah sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Fala yabzuqanna mongko aja teman-teman ngeludah, aja gua itu gua riya sapa ahadukum salah siji sira kabeh qibalal kiblat ing dalam arah kiblat. Etikanya tolong diperhatikan para santri. Kalau kamu sedang berjalan ke arah kiblat, dari sana menuju sini ke arah kiblat ngono. Nang itu aja ning ngarep. Jangan ke arah depanmu. Jangan ke arah kiblat karena itu makruh. Sudah paham? Yes, ilmu satu oleh ilmumu. Oleh karena itu, jikalau kamu kondisinya ingin meludah, maka meludahlah ke arah kiri. Jadi nek madhep rono, meludahi arah
kiri karena kita menghormati arah kiblat. Itu makanya tidak boleh orang berak atau orang BAB, orang kencing itu menghadap arah kiblat tanpa adanya aling-aling loh ya. Tanpa adanya batas muyuh ning tengah lapangan madhep kiblat so. Madhep arah salat, arah kulon so umpamanya. Ya iku gak apik. Sing bener piye ya golek apa itu? Aling-aling. Ya cari penutup. Ya, kalau di jeding ini kok menghadap kiblat ya enggak apa-apa. Sudah apa ini banyak tembok-tembok kok. Ya, bantu. Walakin lan tetapi bagaimana kalau meludah? Walakin lan tetapi an yasarihi saking kiwane. Wan yasarihi saking kiwane ahad au tahta qadamihi utawa disor sikile ahad. Au tahta qadamihi utawa disor sikile ahad suma khadanuli ngalap sinten Kanjeng Nabi. Suma khadanuli ngalap sinten Kanjeng Nabi tarafa ridaihi ing pucuk sorbane Nabi, selendangi Nabi. Para faridai yang pojok selendangi Nabi. Fabasoko mongkong itu sinten Kanjeng Nabi. Fabasoko mongkong itu sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalem ridaihi. Sumaroda nuli balik diwalik. Sumaroda nuli balik sinten Kanjeng Nabi ba'dahu ing sebagian ridaihi ala ba'din ing atase sebagian. Wallahu ing sebagian ridaihi ala ba'din ing atase sebagian. Faqala maka berkata sinten Kanjeng Nabi, au yafalu ta becik agawe sapa, au yafalu ta utawa becik agawe sapa ahad. Rujuknya ke ahad. Hakada ing koyok mengkene. Hakada ing koyok demikian. Demikian akhoda torofa ridaihi rujuknya. Agada ing mengkono akhoda tarafa ridaihi muttafaqun alaih wal amru lan utawi perintah bil busaki kelawan ngidu an yasarihi saking kiwane ahad au tahta qadamihi utawa disor atau bawah kakinya ahad wahyo dikumang wahyo amr rujuknya ke amr iku fima ing dalam barang idaka tatkala ono sapa ahad iku idaka tatkala ono sapa ahad iku fi ghairil masjid ing dalam liyane masjid iku fi ghairil masjid ing dalam liyane masjid fa amma mongko anapun utawi rekamannya salah fa amma mongko anapun utawi fil masjid ing dalam masjid fala yabsuku mongko ora kena ngidu sapa ahad. Nek masjid aja ngidu ning lantai rek. Fala yabsuku mongko aja ngidu sapa ahad illa kejaba fi saubi ing dalem kelambine ahad. Ini tak kasih tahu caranya. Ketiganya kalau semuanya mau buang ludah ketika sholat semuanya. Ya, tapi ini kan jarang ya, jarang kondisinya. Mungkin ada sisa makanan di dalam mulut kemudian ojo molak kan. Nek molak tambah batal. Faham tuh? Ya berarti kudu diduno. Kalau ndak ke arah kiri, itu ya di sakunya. Ya dimasukkan ke dalam saku sih. Ya, tapi ini jarang. Tapi kalau semuanya terbiasa ya caranya seperti itu. Ojo itu ning sejatahe koncone. Karena di kode ya tambah diseneni kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Coba dibaca dulu ya, enggak pernah baca kalian ini. Yang hadis yang terakhir itu yang wa Anas ini. Barusan saya baca satu hadis saja. Nek gak lengkap tak kok kancane. Yes. Ayo yang keras suaranya.
Bismillahirrahmanirrahim. Babu amri ulatil umur. Semangat ini ya, sampai jam 10 ya. Sudah kena kopi. Babu amri ulatil umuri utawi iki ku bab perintah atau oleh perintah pemimpin. Ulatul umur artinya pemimpin. Babu amri ulatil umuri utawi iki ku bab oleh perintah pemimpin. Merintah pemimpin dirifki kelawan welas. Perintah kepada para pemimpin, para pejabat itu harus welas asih. Dirifki kelawan welas. Biri ayahum apa ya? Biri ayahum ya. Biri ayahum kelawan rakyat. Biri ayahum kelawan rakyati ulatul umur wa nasihatihim. Wa nasihatihim lan nasihati. Wa nasihatihim lan nasihati ulatul umur. Apa itu? Wasyafaqati. Wasyafaqati lan banget welas. Wasyafaqati lan banget welas, sungguh sangat menyayangi. Pemimpin harus menyayangi. Alaihi mengatasi riayahum. Wa nahyulan mencegah an ghisyihim saking bujuk. An ghisyihim saking bujuk riayahum. Wa tasdidilan bangetake. Wa tasdidilan bangetake alaihi mengatasi riayahum. Alaihi mengatasi riayahum wa ihmali masalihihim. Wa ihmali masalihihim lan nyepeake atau menyepelekan boleh. Wa ihmali masalihihim lan nyepeleake atau nyepeake pira-pira kemaslahatane ulatul umur. Wal ghaflati lan lali. Wal ghaflati lan lali anhum saking ra'iyatihi atau riayahum. Rujuknya anhum saking riayahum wa an hawaijihim. Wa an hawaijihim lan saking pira-pira hajate riayahum. Qala berkata sinten Allah Ta'ala, waqfid lan ngasorno sira. Waqfid lan ngasorno sapa sira janahaka ing lambung sira. Janahaka ing lambung sira liman maring wong. Ittaba'akan anut sapa man ka ing sira. Ittaba'akan anut sapa man ka ing sira minal mu'minina saking pira-pira wong mukmin. Wa qala lan berkata sinten Allah Ta'ala, Inna Allaha satamani Allah iku ya'muru perintah sinten Allah bil adli wal ihsan. Bil adli kelawan adil wal ihsan lan kebagusan, kebaikan. Wa itaidil qurbalan maringi wong kang atau maringi kerabat menes. Wa itaidil qurbalan maringi kerabat. Wa yanhalan mencegah sinten Allah anil fahsya'i saking keji. Anil fahsya'i saking keji wal munkari lan munkar. Ini sering kalian dengar ya, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaidil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wal munkari lan kemungkaran. Allah mencegah kita kepada kekejian dan kemungkaran. Wal baghi lan lacut. Lacut itu menyeleweng. Wal baghi lan lacut yaitu mituturi sinten Allah. Yaitu mituturi sinten Allah kum ing sira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tadakkaruna eling sapa sira kabeh. Iku tadakkaruna eling sapa sira kabeh. Hadis yang pertama, wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal, sami itu mendengar sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hali berkata sinten Kanjeng Nabi, kullukum utawi saben-saben sira kabeh. Kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku ra'in wong kang angon, wong kang ngreksa ya boleh, atau pemimpin boleh. Iku ra'in wong kang ngreksa. Wa kullukum lan utawi saben-saben sira kabeh
Wa kullukum lan utawi saben-saben sira kabeh iku mas'ulun ditanya. Ditanya di sini maksudnya adalah dimintai pertanggungjawaban. Ini dalilnya, dalil organisasi ini, dalil pengurus. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ini reformasi itu mesti background-nya iki hadis iki. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kamu semua adalah pemimpin dan setiap pemimpin dimintai pertanggungjawaban. Nah, reformasi kapan reformasinya? Setelah dibarengkan aja ya, Idul Adha ya. Ya masih bertahan kan ini yang kelas 11? Cek kuat kan? Rekor kamu nih. Kamu ini rekor pengurus terlama di dunia. Yes. Nanti ditata lagi yang bagus ya. Nanti kelas 11 itu setelah Idul Adha pensiun. Nanti ganti naik kelas 12 ya, ganti yang kelas 10 naik kelas 11 nanti. Jumlahnya kan banyak ini, jumlahnya banyak. Nanti Adam ini jadi keamanan ya. Keamanan yang harus diamankan ini. Wa mas'ulun lan ditakoi an ra'iyatihi saking rakyate imam. Wa rajulun lan utawi wong lanang pokoke tahun depan harus di ini ya. Di yang belum sempurna disempurnakan bahasanya, kemudian belajarnya, peraturannya ya. Pokoknya tak pantau terus nanti. Kudu iso ngomong bahasa Arab kabeh. Warajulu lan utawi wong, kamu semua adalah pemimpin kata Nabi. Kemudian Nabi mengklasifikasi itu apa? Membagi-bagi. Warajulu lan utawi wong lanang iku ra'in pemimpin. Seorang laki-laki adalah pemimpin di mana dia? Fi ahlihi ing dalam keluargane rajul. Apa itu pemimpin atau kepala rumah tangga? Wa mas'ulun lan ditanyai. Wa mas'ulun lan ditakoi an ra'iyatihi saking rakyate rajul. Wanita apakah pemimpin? Iya, dia juga pemimpin. Wal mar'atu lan utawi wong wadon iku ra'iyatun pemimpin. Iku ra'iyatun pemimpin fi baiti zaujiha ing dalam omah bojone al mar'ah. Fi baiti zaujiha ing dalam omah bojone al mar'ah. Wa mas'ulatun lan ditakoi, dia juga ditanyai pertanggungjawaban. Wa mas'ulatun lan ditakoi an ra'iyatiha saking rakyate al mar'ah. Loh, pemimpin apa wanita di rumah itu? Kan jarine wong lanang. Iya, wanita juga menjadi pemimpin dalam hal ekonomi, amanah uang belanjanya suami. Nah itu mendidik anaknya itu ya, dia amanah apa tidak? Nanti diminta pertanggungjawaban. Wal khadimu lan utawi pembantu. Wal khadimu lan utawi buruh atau pembantu iku ra'in pemimpin. Sampai pembantu itu juga menjadi pemimpin. Fi mali sayyidihi ing dalam bondo atau harta tuane atau majikane. Fi mali sayyidihi ing dalam harta majikane al khadim. Pembantu juga pemimpin, dia yang menjaga keuangan tuannya. Wa mas'ulun lan ditakoi dan takoi an ra'iyatihi saking rakyati al khadim. Apa yang dia bina itu nanti ditanyai. Wa kullukum lan utawi saben-saben sira kabeh iku ra'in pemimpin. Wa kullukum lan utawi saben-saben sira kabeh iku ra'in pemimpin. Wa mas'ulun lan den takoi. Wa mas'ulun lan den takoi an ra'iyatihi saking pemimpine kullukum. An ra'iyatihi saking atau saking rakyate kullukum. Ada pemimpin di dalam pondok, ketua pondok. Ada yang di kamar, ketua kamar. Ono sing ning kelas jadi ketua kelas. Ono maneh OSIS jadi ketua OSIS. Ono maneh macam-macam lah. Ono studi futsal, sopo sing ketuane. Nah itu kalian menjadi pemimpin. Aku gak tadi apa-apa loh. Kamu itu ketua minimal terhadap dirinya sendiri. Kamu menjadi pemimpin untuk diri kamu sendiri. Kamu iso ngatur awake dhewe apa ora? Ya, kalau kamu punya masalah, bagaimana cara mengatasi? Kalau ada masalah, ada problem, bagaimana kamu menghandle itu? Nah, itu adalah pemimpin bagi dirinya sendiri.
muttafaqun alaih. Wa Nabi Ya'la lan saking Abi Ya'la Maqil bin Yasar radhiyallahu anhu qala sami'tu mendengar sapa ingsun Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Radhiyallahu anhu berkata sinten Nabi, saya mendengar Nabi. Ini adalah ancaman atau apa istilahnya, warning Nabi kepada para pejabat, kepada para pemimpin yang menyeleweng. Apa yang didengar? Kita lanjutkan episode mendatang. Titik wallahu a'lam bishawab. Rabbifan fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim aridna fi qaribatihim wa mu'afatihim Allah yusalli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى من المنازل واغفر لنا ومن لا يسع